Mbah Mesinem. Mesinem. Jenengan ki ambak nggih, Mbah? Ya, Mbah Mesinem hidup sendiri. Ya, Mbah Mesinem hidup sendiri. Tidak punya anak, tidak punya suami. Hidup dengan saudaranya. Mbah niki enten sembako nggih saking peduli teman dari Belanda nggih, Mbah nggih. Nggih, damel jenengan nggih Mbah Barok nggih. Untuk ganti masaknya Mujiono ya. Nggih, sik Mbah. Ditutupi, Mbah. Nggih. Jambon kene ngendi? Krebet. Krebet. wis. Jenengmu ki sapa? Oke, kae. Iya wong loro. Jenengmu sapa? Hah? Gondek. Gondek. Omong tekono karo ro. Heeh. Niki namine Gondek. Ini krebet ya kene. Krebet hidup sendiri nggih. Tidak ada anak, tidak ada bojo, tidak ada suami. Niki enten sembako. Sita bojo karo suami apa? Aduh. Ada sembako dari teman peduli Belanda. Nggih. Niki damen jenengan. Sembako nggih dari peduli teman Belanda. Nggih, mugi-mugi berkah barokah nggih. Nggih. Engko dimasak karo Engko kantono. dimasak karo kakangane. Kakangane ya? Heeh. Kentang. Tahu karo kentang. Nggih. Oh, alah. Mbah jenenge namine sinten lali aku? Namine sinten jenengan? Kula Heeh. Miraton. Miraton. Mriki pundi? Sida wayang endi? Jambon. Nggih. Mriki alamate pundi? Napa? Alamate pundi? Dalem ya? Nggih, mriki niku. Mriki. Oh, alah. Nggih. Niki Mbah Miraton, niki Mbah niki enten anu nggih sembako Mbah nggih. Sembako. Nggih, matur Nggih. suwun. Niki Mbah Miraton nggih, niki putrane nggih. Napa niku disabilitas nggih. Namung bae niki sing napa ngopeni nek bapake pun mboten enten. Nggih niki enten sembako saking Nggih. peduli teman dari Belanda nggih Mbah nggih. Nggih. Sembakone niki. Nggih. Mugi-mugi berkah barokah. Nggih. Nggih, Jumat berkah barokah damel jenengan. Nggih. Kalih niki ya. Oke. Jangan matur Belanda jos ngoten, Mbah. Napa Napa, mriku? Belanda jos ngoten. Oh. Belanda jos. Mriku madhep mriku. Nggih. Wis. Wes. Mbah Cikra, mriki niku daleme bengkol. Nggih. Oh, bengkol. RT piro, Mbah? Niku duka niku ngenten. Oh, nggih. Jenengan yang omah harus apa, Mbah? Dewe Dewe. Lah, orang di anak nanti bojo. blasting. Oh iya. Nenek masak Mbah piye? sapa, Mbah? Mbah sapa? Citra. Mbah Cikra niki Mbah Cikra tidak punya anak, tidak punya suami, hidup sendiri. Ini di Desa Pengkol. Nggih. Mbah, niki enten napa niku sembako dari peduli teman dari Belanda, Mbah nggih. Nggih, mugi-mugi berkah barokah, Mbah. Nggih, suwun. Nggih. Niki, Mbah. Nggih, mugi-mugi berkah barokah ya, Mbah ya. Niki kanca-kanca nggih saking Belanda niki. Hidup Belanda. Hidup Belanda ngono. Jempol. Hidup Belanda. Jempolane. Hidup Belanda. Heeh, hidup Belanda. Oke. Eh. Mbah, Ya, wis. jeneng, Mbah. Kula niki sudah kurungan mboten Oh. buanten. Mbah, namine sinten jenengan, Mbah? Namine sinten, Mbah? Namine Nggih. Tuminem. Oh, niki Iya, Mbak, Mbah nggih. Wonten nanggen nang situ wonten mawon. Oh, Situm, nggih. Nggih. Niku Mbah Situm. Niki iya dhewe to. Heeh. Sampeyan Hidup pundi, sendiri. Jetes, Mbah, kula jetes Tegalsari. Nggih. Nggih, niki maringi sembako, Mbah. Nggih. Saking peduli teman saking Belanda, Mbah niki nggih. Sembako
Sembako saka London iki Belanda. Nggih. Nggih, mugi-mugi Nggih, berkah London. barokah, Mbah. Nggih. Nggih, namung sekedhik. Benjing sak Allah lan rezeki melih mriki melih, Mbah nggih. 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 Jenengan matur piye, Mbak? Belanda hebat ngoten mriki saged, Mbah. Ngenten, Mbah. Nah, wis ngene tok ae. Belanda hebat. Belanda hebat. Ndang muni ya. Muna, Mbah. Mbah, jenengan matur Belanda hebat ngoten. Pripun? Belanda hebat. Nggih. Nggih. Wis ta pokoke nggih Belanda hebat nggih. Nggih ngoten mawon.